Beli apa? Kentang, Bu. Ya berapa? Tunggal mawon. Di sing mas andel dah sina. Bu, wortelnya mboten enten apa? Niki? Oh, nggih. Dene sing mas. Tunggal. Berapa satu? Ya. Sama apa? Wala jala. Wala sing mas gawe ning ndi? Wortelnya tunggal, Bu. Ya. 5 sama 2 7.000, Mbak. Nggih. Bu, mboten sangat plastik ya, Bu? Boten kaki plastik. Boten. Oh, nggih. Monggo. Nggih. Makasih. Matur nuwun, Bu. Nggih. Bu, bombane pintenan. Pintenan, Bu? Hah? 1.3.000 kula tumbas setunggal sik niki. Ya, ya. 3.000 nggih? Kayak kantong boten. Boten. Terima kasih, Mbak. Matur nuwun nggih, sami-sami, Bu. Berapa, Pak? 9.000. 9.000 nggih. Matur nuwun nggih. Ibu ayam jadan nih? Ya, adanya ya. Setengah kilo mawon. Setunggal mboten telas mangen. Telas to we. Mboten gadah kulkas. Oh, langsung dimasak. Nggih. Betul niki? Setengah kilo mawon. Dibikin apa, Mbak? Iki rencana jeng dibikin ayam katsu. Oh, dipilat apa dipotong niki? Dipilet. Ya, 9 Sampun nggih. Ya. Monggo, Bu. Sampun kalau wingi pun mboten bisa didobel, Bu. Oke. Nggih. 31 ya, Mbak. Nggih. Amit. Nggih. Terima. Matur nuwun, Bu. Nggih. Kula pendet nggih, Bu. Nggih. Nggih, matur nuwun.